piye kanca orang ae? Jangan mau dipipes to ngono. Hei. Rang durung pisan kulitmu. Wis wani loncat ning palagan. Wis sakloron. Aku ora loncat ing palagan. Banjur golek papan yang rumit beneran kowe apa sing bakal. ayo saiki ditentok kowe. Penaruhan abon Demak. Maju kowe. Cukup manut bae kowe. Memang kawijinan. Cukup. Piye? Aja nunggu aku sing balok kene urip. Terus Radio Sawetara. Ora rela majine. aja mlayu kowe. Hei, aja mlayu. Apa ngono kuwi watake prajurit? Sepisan ae. Iki sing bakal ngasih pisan. Ayo. Ritoko.
Dasku tukel disiksa ning jero kubur. Siksa kubur nyata Pak Bu. Aja disepele. Wis ono wae aku pamit. Aku pamit. Aidas mau juga nang buri. Iki lho aku nang kene. Aduh. Dadah.
Jas. Apa? Ala ngobrol. Kancamu ngobrol, Mas. Apa? Ya? Siapa nih siapa? Aku. Aku. Ini pocong apa? Jadi diajak. Kamu dari gue kok. Kamu dari itu pocong dari gue kok. Lah ya kok dudi apa? Wong wong apa di? Mana di? Hei. Aku kancam goblok. Hei. Masa itu bisa tombol itu. Hei, dia aku menang. Kancane apa itu?
Wah, panas. Waduh, aku dikepung malaikat iki. Wah, tolong. Waduh. Wah sih, ayo gas. Ayo. Wah sih. Oi. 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 Oh iya. Oi. Dulu ya. Wah sih. Alhamdulillah, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh elengge. Walah, perkenalkan nama saya Muncul. Wede, nama saya Endang Sulastri. Lah dak ngono kenalan, Dek. Waduh Dek ya soane ditimbali nang Tuban iki. Wah, kok Jawa Tengah teko Jawa Timur. Ki mono nang desa Dikir. Kecamatan Tambak Boyo Kabupaten Tuban wis kersake ngrawuhake Wahyu Manggala ketoprak saka Pati Jawa Tengah. Acarane Walimatul Khitan nggih. Sunatan. Wah. Muga-muga sing sunat tinggal saras ngono ae. Muga-muga apa cita-citane tercapai kabeh amin Allahumma. Ya muga sing duwe gawe rezekine ora lokak ning tansaya kebak amin. Sehat kabeh sak keluarga amin. Lumer nang desa Dikir amin. Ngono lho, selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap ngono. Alhamdulillah. Lagi perdana sowan nang kene iki nang Tambak Boyo dusun Dikir. Alhamdulillah ketoprak Wahyu Manggala saka Pati Jawa Tengah, desane Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan ngono. Pimpinane Lek Mogol. Wah, yang paling waris lho iki lho. Wah, urung leren blas ngono. Piye, Kang? Urung leren blas. Aku pengen langgam sok, Kang. Ngono. Iya, carane piye nek nanggap, Kang? Gampang, langsung aja hubungi nomornya Pak Mogol. Nomornya piro? Nomornya iki lho nang papan ya ana nang layar televisi ya ana. Wah, kurang cedhak lho, Kang. Jalo diwaca lho. Oh, diwaca. Oke, dikendangi tak wacane nomornya ya langsung dipanjeri. 028 menika Gambia kan? Gambia, jos. Ayo Dek, kowe iki wis bengi lho Dek ya. Iya kan? Piye? Ya ayo ndelok ketoprak nang Tambak Boyo, nang Dikir. Ngono? Iya. Karo diringi DJ ya? Iya. Wah, masuk iki DJ-nan Wahyu Manggala. Ya, sino macane Wahyu Manggala. Ae.
slamet nyawamu. Bali ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Ora sok bacut. Yen nyoto sapriya. Yo iki sing tak anteni kekendang kondoko. Yen nyoto sira prawira. Senopati saking Kasulan Demak Bintoro. Mi Prabu. Yo kene sumbarmu kaya bisa dilat wis siapa ning nyatane piye saiki kowe dadi badan musuh wong-wong ing penara. Songaro kowe Prabu Semi. Nggih. Muculana Banten. Nggih. Ayo, aduar plan aku. Ajar, ajar. Kowe tak uculi bandamu, Prabu. Kowe tak wene duit piro njalukmu? Piro njalukmu? Kowe tak ujuk ing papan kene waton. Kowe gelem balui marang lekasku. Grubuhke Demak Bintoro. Gulu-gulu. Ya, Aku ora butuhake bondo donya kengkok paringake lawan aku. ya. Aku wis lumangsa mekti ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Ora bakal malu. Ayo. Prabu Semi, Prabu. Setone kowe wis dadi bandan. Kowe tak tawani apa-apa, tak tawani duit sing akeh. Kowe ora gelem milih duit sing akeh, kaporo kowe isih sumbar, Ginopo aku bisa kandha kaya ngono. Kowe kok arep menehi wujuding bondo donya Ya. kanggo aku. Ya, Wong kowe ning kene nunut ae. cangkemmu ora mbok jaga tak suwek tenane. Aja mbok anggap aku nunut kelawan kowe. Aku ning kene iki nunut kelawan mogol. Becike pasti nunut. Arep tumindak apa nggih? Prabu Seminingku kekuyatan wonten ing Bintoro Demak. Iya, Senopati ing Bintoro Demak. bener. Nek kelampah Prabu Semi kula pejahi kegiatan ing Demak Bintoro kirang. Ger tunggul ulun. Nggih, pripun? Kok upama kelakon kowe mateni karo Temenggung Prabu Semi, apa sing dadi gegayuhanmu kepengin ngrubuhake Demak Bintoro ora bakal lakon. Lho, kene napa kados kan?
Mergo ora ketang piye Prabu Semi iki Senopati Demak. Mesti ngerti keringkian Demak Bintoro. Mi Prabu Semi. Kowe manut lawan aku bakal kepenak urip Rasudi. didohke keringkian ing Oke, bener. Aku ora bakal sudi manut kamu. ora sudi. Ini bae. Pripun, Guru? Becike Prabu Semi ora usah diajar. Lajeng Nanging dilebokke ana ing pakunjaran. Oh. Yen esuk ditokke saka pakunjaran, ditakoni ringkian ning Demak Bintoro. Ora gelem ngaku, iki paling harapan dedek campur gula. Aku ditabrak Prabu Semi kaya ditabrak becak. nggih boten maksud. Prabu Semi niku golak-gole wong Demak Bintoro. Kegiatanipun tetep linuwih. Denawan. Engko di-PP ning tengah alun-alun. PP tengah alun-alun. Nggih, sore ditelasani seng. Pun paringi seng. Engko nek wis garing, Nggih. engko karek nyelepno. Oh, bagus iya. Sama gabah piye? Prabu Semi ning Demak Bintoro iki pendane timun bukit Joko Imbung. tegesipun Cara petinju kelas ringan. Mi Prabu Cara Semi. petinju kelas ringan iki. Kelas bulu. Lah iya. Iya, kowe iki rumangsani. Iki ana leladan ing penarokan. Najan to kepiye wae, kowe tetep ra bisa menang kon prajurit. Aku ora bal bonggo. Mergo wektu dina iki aku wis tinepung wakul untu binaya mangap. Lah iya. Ora bakal bonggo lan kowe. Mula kanthi kuwi Warono, Prabu Semi leboke pakunjaran. Oke, pakunjaran. Ono carane Bapak dua susah. Piye nge? iki Prabu Semi. Wah, pun dipun lebetaken wonten saklepetipun pakunjaran. Lajeng kados pundi? Kasultanan Demak Bintoro saya ringkih. Nggih, leres. Nanging Pripun? senajan to Demak Bintoro ing mengkone bubuh, kowe bisa mateni marang Sultan Trenggono. Nggih. Ning durung karuan. Lho. Kowe bisa jumeneng Sultan ing Demak nggih. Nuwun sewu. Oh iya. Cetha pepalangipun Sultan Trenggono. Iya. Sultan Trenggono saged mati saking tangan kula. Iya. Pun boten wonten pepalanganipun malih. Kula jumeneng Sultan wonten ing Bintoro Demak. Iku rak rumangsamu. Lho, nyatane kados ngaten kok. Apa sebabe aku bisa kandha kaya ngono? Pripun? Mergo Sultan Trenggono. Sultan Trenggono nggone jumeneng Sultan ing Demak Bintoro. Iki durung sah. Lho, Iki mung trima wakil cara tembung menterange karek. lho Wane. Ha iya. Sultan Trenggono dadi sultan dereng kagungan serat pikukuh Nah, kaya ngono. Layang kekancingan durung regem. Lajeng teng pundi? Layang kekancingan iki sing regem ora ana liya ranggane Pati Unus. Ya to? Ratu Semenanjung kang dina iki mapan ing Panti Jepara. Wedal sak menika Ratu Semenanjung ingkang beto serat pikukuh pinangka sultan wonten ing Demak. Pancen kaya ngono. Kedahipun dos pundi? Lamun to kowe kepengin ndarbeni layang Partisara, Ratu Semenanjung kudu dicolok. Kula colok. Ayo. Awene uripun. Ngan sabenerane niku paring dawuh dhateng kula. Iya. Carane iso dadi sultan serat pikukuh ana ratu sipil kudu dicolong. Berarti kula colong. Ajeng kula colong kan kadang kula. Ora usah kowe sing tumindak. Ajeng Ora usah kowe sing tumindak, Waron. menawi mboten kula kan kadang kula sinten malih, Bapak? Mergo rikala semono aku wis utusan karo Candrawati Candrasani. Nggih. Kang supaya tumuju ning Panti Jepara, bradat anane Ratu Semenanjung. Lho mergo apa?
aku utusan karo Candrawati Candrasari. Nggih. Mergo kae bawaan wanita lamun kok mlebu ning Taman Sari ora bakal kawestara. Jenengan kok pinter, boten nginten babar pisan. Lho, jenengan niku ketoke goblok. Iya. Ning kok malah pintere. Angke. Wujude menika ala mboten gotro, nanging gotro. pikirane 17 menungso. Tambahi setengah bayi aja. 17 menungso setengah bayi. Bapak siwang susah. Piye nggih? Panjenengan pinangka saka guru nggih dukun pisan nggih parampara wonten ing penaruhan. Bener. Kula pitados kalian panjenengan. Panjenengan utusan kadang kula Candra Sasi lan Candra Sari Iya. supados nyalon sinaju. Kan kuwi sawetara kowe bali ning penaruhan, genti tapak, ratus menanjung, rakyat tumun. Oh, tak wangsul Kalau dalakan ya. Akan dono. Tunggu Mas. Sawetara suwi karo aku kang wis happy. Nek wajib. Rasa kangen banget sak jenengan. Kok koyo ngene rasane koyo lagi teman. Tapi basar sedih orang Jajeng ratu Prabu garwane bukan. Mentas wae pun Kakang Dalu. kados pundi Kang Mas Urip? Sadurunge lumebu ana ing Taman Sari, aku kaprungu. Lamun sliramu kaijinan, grenang-greneng. Lagi wae rerasan kelawan sapa dia? Menika rasa kalian panjenengan. Jelaran menapa? Sampun sawetawis dangu dangu kaya kewajiban. Maos kangen banget sak jenengan anak kula. Kula kepengin sanget sandingan kalian panjenengan Kang Mas Urip. Rabedane kelawan pun Kakang Terus dia. pundi Kang? Saben-saben pun Kakang ngerti kewajiban. Mung kepengin agi-agi bali. Ing ujug mung kepengin ketemu kelawan sliramu. Yen pinuju aku cedhak kelawan sliramu. Banjur aku kelingan Kawis menapa iki Kang Mas Urip? nalika sepisanan aku swita ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Kaporo. Aku weruh wanita kang endah ing Sulisetya. Pindhone widodari kang ejawantah. Ya kuwi sliramu Diajeng. Kaporo wong tuamu mangerteni. Aku mlumpat geteng kanthi mutur. Rumangsa isin sakwise aku mapan ana ing abdian. Aku tansah kelingan kelawan sliramu. Apa to bisa kelakon lamun to aku sandingan kelawan sliramu? Kasunyatane Diajeng. Kasunyatanipun kados pundi Kang? Saiki aku lan sliramu nyawiji dadi siji. Saya maneh aku wis bisa ngrasake setya tuhu sliramu kelawan pun Kakang Diajeng. Kang Mas Urip. Ingkang ngraosake bagya mulya menika boten namungake panjenengan. Kula ugi ngraosake bagya mulya dados garwa panjenengan Kang Mas. Yen to kula menika boten cedhak kalian panjenengan. Raosipun salebeting manah kula menika namung iki mawon. Kula kepengin caket cantas poro kalian panjenengan Kang Mas Urip. Tak kanthi bebarengan lawan pun Kakang.
samudraning asmara nite baeka nempuh bebrayan kang dhuwur kepiye Diajeng Ratu Kandang? Pinangka jakepe anggone sliramu lan aku taline asmara. Panggadanipun kakang lawase kepengin urip bebarengan lawan sliramu. Gegarane wong amung ati pawi tane luput pisan sejak kawan pun kakak yen angel Kang Mas Kevin, Diajeng Ratu Kambang. Mas marah banget sak penting malah. Sak sampunipun kula atos kaliyan penjagaan kados ngaten Kang Mas. Prabedane kaya sing tak rasake. Bombong sajroning atiku. Ora ketang sedelok. Sliramu wis bisa gawe tentreming atiku Diajeng. Tapi anggen kula menika ngados dhateng panjenengan wonten tumpang. Kula nggih nyuwun pangapunten nggih Kang Mas. Babar pisan ora ana kang kecicir. Anggone sliramu leladi kelawan pun kakang. Bisa nuju krana sajroning atiku. Nanging Diajeng Ratu Kambang. Terus pundi Kang Mas Kevin? Tenane ana wigati sing kudu tak blakake kelawan sliramu. Wonten wigatos kang badhe panjenengan blakake dhateng. Perkawis menapa nggih Kang Mas? Sing gedhe pangapuran lamun pun kakang ora bisa mbacut leladi kelawan sliramu. Menapa kados ngaten Kang Mas Kevin? Mentas wae aku sowan ana ngersane Rama Sultan. Pangandikane Rama Sultan kang supaya aku tumuju ana ing Panti Jepara. Kuwi kawilujengane para ratu semenanjung. Mula kanthi kuwi
sawetara sliramu bakal tak tinggalke. Kang Mas Garipin. Estunipun kula menika tasih kapang sanget kalian panjenengan kok Kang Mas. Nanging emanipun kedha menika badhe ngarake dhateng kula. Kula nggih kasepen Kang Mas Garipin. Aku ra maido Diajeng Ratu Kambang. Sliramu lan aku lagi wae karesmekake pinangka temanten anyar. Saben dinane mung kepengin reruntungan. Nanging Diajeng Ratu Kambang, Kados pundi Kang? aku kudu bisa mbedakake. Senajan to aku mung putra mantu ana ing Kasultanan Bintara Demak. Iki perkara kapribaden apa perkara negara. Mula kanthi kuwi, lamun to aku lerwo ing kewajiban tartamtu aku bakal nampa pidana. Iki Kang Mas. Kula namung ndedhek. Yang pedhangane pikantuk keslametan. Menawi sedaya kula sampun wonten kaitan ingkang Matur nuwun banget Diajeng Ratu Kambang. Pangapurane Kang Gedhe. boten dados menapa. Aku ninggalke kelawan sliramu sawetara. Pun Kakang njaluk pamit. Assalamualaikum. Terus Kang Mas. Waalaikumsalam.